Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu sampun kompak tapi bapaknya kok ora dilemes nggih, Pak. Pak. Ibu-ibu sih kiyeng kok bapaknya wis loyo ngono. Kelawang suli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini pun diparingi kursi rada lungguh mawon. Dan paling enak niku kiai, sakniki kathah wong do rebutan kursi tapi kiai ora usah rebutan malah diparingi. Gitu lho, Pak. Sakniki kathah wong do rebutan kursi, nah kiai ora usah rebutan malah diparingi. Sebab wis diparingi yo dilungguhi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allamal insana bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad. Manabi'il ilmi wal hikam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allahumma shalli 'alaihi. Rada telat. Man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin 'amilahu 'alaihi. Sadaqallahul azim amma ba'd. Sadatinal kurama al-a'izza. Dumateng ngarsanipun para alim, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumandhinging kitab suci wahyu ningilahi minangka dados panuntun kiblating manembah mliginipun al-mukarrom Bapak Kyai Haji Imam Bukhari. Duh, senajan tadi urung haji yang ngiri wis sering diceluk haji niku mangke cepet mangkat. Amin. Al-Mukarram Bapak Kyai Haji Imam Bukhari selaku pengasuh Taman Pendidikan Al-Qur'an Raudhatuz Zahra. Dalasan sedaya para rama kiai ingkang boten saged kula sebat setunggal dalas setunggalipun. Sedaya ingkang satuhu kita pundipun apa ingkang dados sabda utamanipun para pangemban pangembating praja dalasan satriyaning negari ingkang minangka dados pangayomanipun kawula tasih mliginipun Bapak Wakil Bupati Kendal ingkang nembe kemawon jengkar saking papan palenggahan ugi sedaya jajaran Muspika Kecamatan Gemuh ingkang wedal punika ingkang rawuh saking Bapak Koramil nggih Pak. Mboten kata lupen ibu pejabat pemerintah napa ibu kepala desa tapi enten sementara niku nonton Bu sak terus nggih. Oh mboten nggih ibu kepala desa Sojo Merto. Dalasan sedaya perangkat ingkang satuhu kita dherekaken punapa ingkang dados pranatanipun sesepuh pini sepuh dalasan para pundhen ingkang hanggung hamastuti dhateng pepuyaning kautamen mliginipun sedaya jajaran dewan asatid wa asatidzah Taman Pendidikan Al-Qur'an Raudhatuz Zahra ingkang saestu kita dherekaken punapa ingkang dados perjuanganipun para bapak, para ibu, wali, santri, sedaya ingkang sami rawuh.
anak-anakku, santriwan santriwati, baik yang telah diwisuda maupun yang belum, kita doakan mudah-mudahan menjadi anak yang soleh dan solehah. Amin Allahumma amin. Anak-anak yang ahlul Quran, Allahumma amin. Mboten kata lumpen, kadang-kadang parogo kosidah modern Az-Zahronada pimpinan Bapak Kyai Haji Imam Bukhari yang saya banggakan, semoga tambah maju dan semakin laris selalu. Amin. Dina kosidah ngeten iki laris rada lumayan. Soale personile sithik, bayarane rada akeh. Tapi nak main ngene dhewe ya gratis. Tapi nak muni rebana kok laris niku malah susah. Awake kesel, mripate ngantuk, tangan kemeng, gorokan serak tapi ora ono bayarane. Lah rebanan iku personile 20 wong tapi bayarane suwidi. Tapi nak kok sidak kan nerima wong telu. Wong telu kok bayarane 1 juta kan lumayan. Alhamdulillah. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Purwakane ngatur sumangga sesarengan siang punika jenengan dika sedaya kula dherekaken tansah manengku puja brata nglairaken sung ngunjukaken raos syukur kita dumateng Allah ingkang Maha Kuwasa. Ingkang wonten titiwanci kalau dangan siang punika sampun babar katakan ugran dalasan kenikmatan dhateng kula lan panjenengan sedaya. Katitik siang punika alhamdulillah kita tasih pinaringan umur panjang. Amin. Aminnya rapatik kompak apa kepengen cepet do mati boyo. Alhamdulillah siang punika kita tasih pinaringan umur panjang, pinaringan kesehatan, linangkung malih tasih kinantilan iman Islam, sehingga siang punika kita sakit hadir wonten majelis pengaosan. Alhamdulillah. Bila syukur Bapak Ibu, siang niko tasih dipun paringi umur panjang. Buktine siang niki sedo urip kabeh. Alhamdulillah. Padahal kata kanca tangga sing umure luwih enom katimbang awake dhewe, tapi mun ditimbali Allah rumiyin, enten mboten, Bu? Luwih enom tapi wis mati dhisik. Alhamdulillah jenengan kali kula isih diwehi kesempatan urip bisa menghirup udara dengan bebas. Alhamdulillah. Di samping urip tur diparingi sehat. Sehat niku regane larang. Kadang krasa lan rumangsa yen sehat niku regane larang niku nak pun lara, Pak. Nak pun kadung lara berobat ngentekke bondo, kadang bondone entek mboten mari malah mati. Enten mboten, Bu? Dan niku Mas Olga Saputra, ngertos nggih? Mas Olga Saputra artis nika lho, Bu. Sing pun sedo winginane kan nak kalih kula piyambake kan pun biasa pinanggih. Jagong bareng karo Mas Olga niku kula pun ajek. Piyambake teng Jero TV, kula teng Jawi ngoten niku pun bolak-balik. Napa, Pak? Padha muni ngono. Tak kira ku ya ketemu langsung ngono. Trimo ning Jero TV aku ya padha muni ngono. Bu. Mas Olga niku lara berobat teng Singapura niku suwene setahun, Pak. Niku pengen ngaten enten sing laporan teng omahe kula. Tapi teng Jero TV, tapi yang TV-ne teng Jero omahe kula. Dadi niku ya tak anggap laporan ning omahku ngono, Pak. Teng acara Halo Selebriti niku biaya yang dikeluarkan untuk berobat Mas Olga ke Singapura itu menelan biaya 200 miliar. Pinten, Bu? Piro, Bu? Wong muni 200 miliar kok angel men ora tau didhet sak mono to. Burung tau blas. Didhet sak mono kira duwe. Padha. 200 miliar niku nak trimo kanggo bangun dalan sak Kendal. Turah. Apa menak trimo pundi niki namine? Kecamatan Gemuh sampai Sumpiak kono lho sing remuk kae. Bajan ngaji ni Kendal itu paling sedih, Pak. Indonesia Jawa Tengah itu saya paling untuk nyedikin itu Kendal karo Purwodadi. Niku saya kata dalan elek. Tapi nak Demak, gini daerah kula asli Demak mereka pun saya sedoyo. Saat sampunipun Demak niku bupati ini Pak Haji Taftayani niku ya kiai. Niku langsung api. Mula anggar Kendal kok mungkin bupati ini kiai, insya Allah saya. Pas tak promoke tapi ora krungu wong e.
Pak, ya Kendal itu jadi paling remuk panjang, paling sedih nih ku. Kalau nak mangkat pengajian daerah Kendal yang pelosok-pelosok tak gasi iko. Enten mulai daerah mereka sing daerah ini kecamatan Singorojo nih ku enten diso Sentu terus Sekelotok. Wah ngoten niku jan ngremuk bekakas kok. Mobil apik-apik dadi koklok kabeh ya gara-gara pengajian ning dalan elek-elek ngene kuwi. Pak, huh? Ya Allah Mas Olga niku lara berobat setahun teng Singapura entek 200 miliar. Sak miliar niku 1000 juta niku ping 200. Lho ngono iku duit entek ora mari malah berarti jenengan sehat regane larang mboten, Bu? Mula pamane ora penting di duit, sing penting se dalan elek ora masalah, sing penting se malah iso olahraga ngene-ngene. Wangger muni mulai dalan mriku niku ora ana wong iso ngantuk kok. Mbok aripa kaya apa ngerti kan dalan mriku yo cekeluk. Agek meh ngantuk cekeluk ngono kuwi. Sehat alhamdulillah. Awak niku nak waras, Pak, Bu. Dahar saanane sego karo sambel paribasane niku nek awak waras wetengeleh nyatane rong piring iso tambah alhamdulillah. Tapi nek wis kadung lara Pak senajan to daharan lezat rasane mboten nikmat. Wong niku nek wis lara kadang mangan ora doyan, wong sing legi mawon rasane pahit, bener mboten? Tapi ibu-ibu cilik wong lara malah nggawa gedhang, nggawa apel. Sok mulai nak tilik wong loro niku ora usah nggo jajanan, sing penting wong loro niku ditiliki karo digawake doa kok duit ya apalane iku lho. Wong kene iki apa ya do moto duiten ngono po ya ya. Bu, tilik wong loro niku sing penting digawake duit. Ya doa karo duit. Mbok gawake donga tok ora mbawa duit yo dirasani. Ya jal besok jenengan tilik wong loro rombongan sak trek. Ndonga wis suwene rak karuan sampe sing ngamini lempoh kae. Sampe sing nimbuhi amin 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 ngono kuwi. Ndongane rak barbar. Ya balik kok mung polosan, salaman kok ora ana genjel-genjele blas. Ngono kuwi jenengan mungkur kuwi sing nunggu muni ngene, kere-kere muni ngono. Wong sak mono kae kok ora ana sing amplopi blas. Anak terima urun donga wit wingi wis pirang-pirang. Bener mboten, Bu? Bu. Pak, kula diparingi sehat syukur nggih. Awak niku nak waras turu senajan to muning isor tanpa lemean, niku nak awak waras mripat ngantuk, nyatane iso turu angker, ngorok banter campur ngiler. Tapi nak wis lara, Pak, senajan to turu ning dhuwur kasur sing empuk, ruangane ber-AC, rumahnya megah dan mewah, tapi kok awak lara, tetep turu ora kepenak, tidur tidak nyenyak sebab awake lara. Mila enjang niki diparingi umur panjang kesehatan, disyukuri, gunakno kanggo tambah semangat ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Gunakno kanggo tambah apik karo sedaya menungso, apik karo sesama. Amin Allahumma. Allahumma menawi jenengan kali kula diparingi umur panjang sehat, ibadahe tambah sregep, hubungan karo menungso tambah apik, insyaallah kenikmatan-kenikmatan badhe dipun tambah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Muga-muga kita sedaya dipun paringi tambah sehat. Dipun paringi sehat jasmani rohani, lahir batin, dipun paringi panjang umur fi taatillah ngantos sedya netepi husnul khotimah. Allahumma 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 amin Allahumma shalli ala sayidina Muhammad dadi wong urip ana donyane sing paling penting akeh syukure marang Allah ya pangerane supaya den tambah kabeh nikmate. Sholatullah salam. Bapak sareng-sareng jawab berto bersolawat. Salatullah salamullah.
meski rapatik rame ngono ya. Durung pas nggih. Makanya rada cemplang apa kurang moto aku meneh ngono. Sapa wonge? Niki tak goleke lakune gampang lho medal iki. Sapa wonge ana donyane ora syukur marang nikmat. Gusti Allah ngancam dheweke kelawan siksa kang banget nglarake. Salatullah Masyaallah ala sayyidina Muhammad. Shalawat miwasalamipun Allah Subhanahu wa taala. Mugia tansah kunjuk katur dumateng junjungan kita, uswatun hasanah kita, suri tauladan kita, tepo tulodo kita baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma sholli alaihi kok ora patek kompak. Ibu, Pak. Mbak kaya ibu ngono lho nyenengke. Ibu. Ibu. Mantep senada dan seirama. Pak. Kok malah hei ngono kepiye ta? Menawi mireng asmanipun Nabi Muhammad disebut, jawab Allahumma sholli alaihi ngoten nggih. Nggih. Tapi niku Muhammad nabi, nak Muhammad ora nabi ora usah. Kok kebablasan badhe ndak pundi Pak ngene Pak Wakil Bupati Pak Muhammad Mustamsikin Allahumma sholli alaihi nggih mboten khusus Muhammad nabi nak Muhammad kok wakil bupati ya ora usah apa meneh kok Muhammad terima tanggamu barang ya ora usah Bu ndak pundi Bu ngene Mbah Muhammad Allahumma sholli alaihi niki kebablasan namine kula wangsuli. Sholawat miwa salamipun Allah Subhanahu wa taala mugiyo tansah kunjuk katur dumateng junjungan kita uswatun hasanah kita suri tauladan kita tepo tulodo kita baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyimun banter kompak tapi ra cetha. Wong Allahumma sholli alaihi kok. Leh ngono ta mong entuk bantere kae. Ana sing mburi ge malah ale-ale ora ngono. Nabi penuntun umat ingkang dados mustika ning jagat sekaring bawana Nabi ingkang kula lan panjenengan sedaya tenggo pitulunganipun benjang wonten akhirat ing mangajab mugi-mugi benjang nalika sedaya menungsa dipun kempalaken Allah wonten padang maksyar nalika sedaya menungsa sami susah lan bingung butuh pitulung mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan pitulung ingkang agung pinaringan syafaatul uzma saking baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin. Allahumma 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 amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, langsung mawon apa kita sampun jam setengah setunggal. Jam piro? Jam 10 jam rusak kowe. Nggih, pun siang niki wis meh beduk, Pak. Padahal kula wis dikandhani bapak kula le, kowe nak ngaji awan aja ngaji sak jerone beduk. Apa meneh kok ngaji sampai ngelangkai beduk? Ojo nganti ngeten sebab ora iso ya Pak. Ibu, nika pengajian dalam rangka wisuda Taman Pendidikan Al-Qur'an, wisuda santriwan santriwati Taman Pendidikan Al-Qur'an Raudhatuz Zahrah. Mugi-mugi putra-putri ingkang pun wisuda punika saestu dados putra-putri ingkang soleh lan salihah. Wau mun dijawuhke kalih Pak Wakil Bupati
sakniki niku sing penting di samping anak niku pinter tapi kudu bener. Di samping punya ilmu tapi juga harus beriman. Pak, Pak, muga-muga putra-putri kita sedaya utaminipun ingkang sami bibinau wonten taman pendidikan Al-Qur'an Ratu Zahra niku dadi putra-putri sing pinter tapi bener. Amin. Berilmu tapi juga beriman. Ahli fikir tapi juga ahli zikir. Allahumma amin. Sebab menawi ndelok wong pinter Indonesia kula yakin pun boten kurang, Pak. Wong pinter sing teng Indonesia niku pun luar biasa katai. Dengan bukti dari berbagai perguruan tinggi baik yang swasta maupun yang negeri niku setiap tahun mewisuda sarjana-sarjana niku ribuan bahkan puluhan ribu mahasiswa. Mahasiswa sarjana dari berbagai fakultas, fakultas hukum, enten kedokteran, enten ekonomi, enten tapi ternyata ngatasi hukum mawon yang ada di Indonesia niku banyak orang-orang mengatakan hukum yang ada di Indonesia, hukum yang ada di negeri Indonesia ini tumpul ke atas tapi tajam ke bawah. Paham, Pak? Bu, angger muni sing duwe kasus kok uang gede duwite akeh niku biasane angel ditangani. Bulet kaya obat nyamuk kae. Bener mboten, Pak? Sampai pemerintah gawe lembaga yang khusus ngurusi korupsi disebut KAP. Sebel wong KPK ya do korupsi dhewe-dhewe. Pager mangan tanduran. Oh. Tapi nak muni urusan nyolong kayu. Nyolong ana ora sida nyolong kayu. Dosa lho, Pak. Aja nggih. Nyolong jagung, nyolong gedang, nyolong pitik, nyolong mentok. Niku sampai teng pengadilan niku prosese suwene rak karuan. Ya Allah. Tapi nak sing hukuman gedhi-gedhi niku hukumane malah sithik kok. Malah kadang dok disoting teng TV iso dadah ketek wajah tanpa dosa ngono kuwi. Bener mboten, Bapak Ibu? Niki menunjukkan apa? Indonesia niku akeh wong pinter tapi mboten bener. Ya Taman Pendidikan Al-Qur'an Madrasah Diniyah niki dibentuk untuk membentuk pribadi-pribadi anak-anak kita, pribadi yang punya karakter, pribadi-pribadi yang punya akhlakul karimah. Ndek-ndekan sakniki lho, Pak, nembe bocah-bocah basa karo wong tua sakniki wis arang-arang kok. Yen sewu putrane wong Jemerto sing basa karo pakne makne kathah sing basa napa kathah sing mboten. Bu. Wong kadang karo makne iki dianggep karo kancane kok. Karo pakne iki dianggep koyo kancane dhewe ngundange ya kowe biasa kok. Kowe kon ndi to Pak ge mulih meneng ngono kuwi. Kan koyo kancane to Pak Bu. Wong pakne kok dianggep kowe ngundang makne ya ngene. Kowe kok ora masak to mak nyamene weteng lelek karuan ngono. Kowe, kowe iki adalah anak ketek lho, Bu. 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 Kadang sing rada gaul sakniki ngundang pakne wis sebeh kok. Enten mboten, Pak? Sebeh niku geseh kabeh. Wis pakne ora ana apike blas kae pisan. Ya, ngundang pake sebeh. Saiki mangkat sekolah ngoten niku wis arang-arang salaman karo wong tuane diambung tangane pun arang-arang kok. Nek nah, JTK ngoten jajan kok SMP. Ngundang pakne wis beh pamitane wis kadoh. Makasih beh. Ngono kok piye? Ngono iki pakne jawabane ya mangaten, Des. Ngono. Nek ora ndes ya, Bro. Iki sing pakne sing endi, sing anake sing endi? Bareng tekan ngomah nyumet rokok udut sakler sebarengan wong loro. Astagfirullahal azim. Ibu. Saniki wis anggah ungguh sopan santun tata krama ning nggone wong tuwa arang-arang. Yaman kula cilik teng Demak, niku nek ana wong tuwa do jagong ning pinggir dalan, numpak sepeda ngoten niku langsung medhun jelek, sepedane dituntun karo ndungruk sithik. Nderek langkung nggih, Mbah. Bener mboten, Pak? Saiki usum ora ngono kuwi, Pak. Hah, malah sepeda motore kenal pote wis diguak sarangane, diblayer buanter, padahal dalane remuk lho.
Makanya mriki iki rasa dibangun wae kok. Kula kuwatir nek dibangun alus nganggo trek-trekan malah ngono. Wong-wong. Guwe sampe kelus dodo, kae jlondonge sapa kae? Ana apa ora, Pak? Astagfirullah. Ya Allah, niki memprihatinkan, Pak. Mula TPK niki awet cilik wae mung dingendikane Pak Wakil Bupati wis dididik akhlakul karimah, cara berpakaian wis mulai nutup aurat. Bener mboten Bapak Ibu? Ngomong yang santun niki dari kecil mun dididik karo TPK. Mula aja sumelang, aja kuwatir, jenengan daftarke putra, didik putra teng madrasah teng TPK, wis bayarane murah tapi insyaallah iso ndandani akhlake anak-anak. Amin Allahumma. Mula muga-muga anak-anak kita dadi anak ana sing saleh lan salihah. Amin Allahumma. Iki sadurunge dilanjutke niki enten lagu anak saleh. Hafal to, Mas? Tanamkanlah di dalam lubuk hatimu, jujurkanlah di dalam sikap hidupmu. Baktilah pada orang tua, tinggalkanlah larangan Tuhanmu. Baktilah pada orang tuamu, tinggalkanlah larangan Tuhanmu, agar menjadi anak yang soleh. Iso nggih? Sakit atau enggak? Raiso, aku pribadi kita terus raiso. Urung digawe. Kibar lagu kuno mak kuno lu nih gua. Lu gua lagu kuno tapi urung digawe. Ibu nak rangono, ibu pokok anak-anak sing solehku diantaranya anak sing gelem nutupi aurat. Ayo dirungokno saya aku larenan lagu jilbab putih. Iso ora nih? Iso nak iso gitu nih. Orang iso ya rasa ngoni. Jilbab putih, sangi-sangi orang iso ya sembarangan, aku tak laren sih. Ayo, jangan kemana-mana, kami akan kembali setelah yang satu ini. Jilbab putih. Sholli'ala Sayyidina Muhammad. Jilbab putih tegese anak kon nutupi aurat, Bu. Bu. Awit umur pirang tahun wau, Bu? 7 taun. Sebab nutupi aurat ketoke enteng tapi ternyata abot. Bener mboten, Ibu? Nek ora latihan sangka cilik jarene kudungan malah isin. Buktine ibu-ibu niku ana lho ibu-ibu niku kon kudungan kok malah ora kudungan bu, rambut kan aurat ala isin no. So nak wis kaji wae. Lho. Ya wong nutupi aurat kok leren ngenteni. Ya nak sampe mati ora haji piye? Bu, kamangka haji niku daftar tahun sakniki, mangkate tahun 2030. Kamangka saiki umure wis 50. 15 taun kas umure 55. Urung tekan swidak limo inalil ora sida kudungan to, Bu? Ha kok isin? Sakniki niku lucu kok nak mikir kok kudungan malah isin. Buka aurat sak nggon-nggon malah ora iku balik mboten kira-kira, Bu. Mula sakniki niku ati-ati nggih anak-anake nggih, Bu. Tapi nak wis ning TPK awet cilik kon ning TPK niki langsung mulai dikon nutupi aurat. Nak wis terbiasa nutupi aurat sampe gede mengke malah buka aurat dadi isin. Amin Allahumma. Kamu kok sakniki niku ngeri. Padahal ya mung wong desa, pelosok, omahe cedhak alas, ngoten niku pakeane medeni ya, Pak. Ya Allah, metu kok kaos e adike. Ngapret ketok udel karo gegeri niku. Ngono iku nak kulite putih ya rada merangsang. Wis baute oke irenge rak karuan. Nek ora dideloki kok ning ngarepan, dideloki ya nyebelke. Kira-kira ana apa ora Jomerto, Bu? Kata anake sapa kuwi? Bu!
Jadi buka aurat niku dikira ora dosa, Pak. Padahal kan aurate mau wedok niku cetha jami ubadaniha illa wajhaha wa kaffaiha. Aurate wong wedok niku kabeh awake ujung rambut sampai ujung kaki kejaba wajah lan buat lapak tangan. Angger iku mbok buka iku dosa. Tapi jane iki ngumbar aurat sak nggon-nggon ora do isin. Ya Allah. Mulane kata LKMD lamar keri meteng. Ana ora, Pak? Enten mboten? Januari akad nikah, Maret kok anake wis lahir njajal. 3 bulan kok anake dadi niku njajal, Pak. Ya Allah, ngono ditakone jare teknologi canggih. Lho yu, kowe iki ketoke Januari wingi agi akad nikah kok iki Maret anake lahir. Kan sakniki teknologi canggih, Pak. Proses anak ya cepat muni ngono. Ya Allah. Ibu. Bu. Ngeten iki kira-kira nek ana bocah do koyo ngono iku sing salah wong tuane apa ya anake? Nah ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu alal fitrah, anak yang dilahirkan itu bersih suci. Iku berarti sing salah aja nyalahke anake, tapi wong tuwa kudu kon gragapi awake. Sebab apa anakku iso dadi kaya ngene? Bu. Nek wis kadung kaya ngono kuwi terusan piye jajal engko? Ya Allah, buka aurat sak nggon-nggon, akhir terjadi pergaulan bebas, seks bebas. Akhirnya ora di bojo meteng, anak yang ku kandung tak ada ayahnya. Pripun njajal, Pak? Bila kan ku gugurkan menutup malu, namun semua orang terlanjur tahu. Tetapi bila lahir, siapa ayahnya? Bareng lahir ke sapa pakne? Akhirnya bin rame, rame. Bin sapa, Bu? Rame, rame. Ya Allah, niki yang terjadi orang desa, orang kutha saniki po. Padha. Mulai yuk, bareng-bareng pripun carane anak-anak kita niku ben dadi anak sing saleh lan salehah. Ya di samping pinter tapi bener, di samping berilmu tapi beriman, di samping ahli fikir cerdas tapi juga ahli zikir. Carane pripun ben anake niku saleh salehah? Kula nate dikandani kalian jeng Sunan Kalijaga, Pak. Pak. Bu. Kanjeng Sunan Kalijaga Raden Said Kadilangu Demak Bintoro. Nate pesen tengene kula. Kula kan wong Demak asline soale. Asli wong Demak wong ngundang teng Semarang. Sunan Kalijaga pesen. Dadi Sunan Kalijaga niku kagungan santri, critane ngoten. Santrine duwe santri. Ya santri niku duwe santri melih. Ya santri niku ya duwe santri melih. Ya niku duwe santri melih. Terus niku duwe santri meneh. Sampai pol guru kula Mbah Kyai Ahmad Bedowi niku terus kandhan-kandhan kalih kula. Tapi niku setu niku asale wasiate Sunan Kalijaga. Mula ya kula ya wis ketok ben mantep. Kula dikandani Sunan Kalijaga. Wah ben ketok mantep. Pak, Sunan Kalijaga dawuh, yen kepengin anakmu soleh salihah, mandikanlah anakmu dengan 3 macam air. Napa, Pak? Bu. Mandikanlah anakmu dengan 3 macam air, dusi anakmu nggo banyu 3. Nomor 1, mandikanlah anakmu dengan air susu. Sing nomor 2, mandikanlah anakmu dengan air mata. Sing nomor 3, mandikanlah anakmu dengan air hangat. Niku namung sanepa engko gek-gek dipraktekke tenan. Engko bapak-bapak bali terus ngomong karo bojone, "Ayo Bu, kene tak ewangi meres ngene-ngene ngono." Senengmu ra karuan. Bareng wis kempet ra metu apa-apane. Sesuk tukokno susu sapi 5 liter, anake kon dekem digerujuki susu sapi kabeh. Malah diroyok laler, Pak. Tegese aja pisan-pisan anak-anak kita ini dikasih nafkah, diparingi maem, digaringi mimi kejaba nggawa rezeki sing halal. Tapi zaman sakniki dikandani yo ngeyel. Pak, zaman koyo ngene kon golek sing halal, sing haram wae ngeleh pol-polan muni ngono. Pak, dodol tak rewangi ngapusi wae ora bati-bati kok.
ana apa ora bakul-bakul iso ngapusi ngono kuwi. Urung dinyang wis muni dinyang. Yuyu isuk dinyang kuwi terus setengah kok camene mbok nyang 6000 meneng ngono. Padahal awit isuk sing nyang urung ana. Ana apa ora, Bu? Kulaane 10000 wis dinyang 11000. Iku rak ya wis tok bathi 1000 to, Pak. Tapi nak pawaan wong gaweane ngapusi, ngono kuwi ya lambene gambleh nika. Yuyu kulaan 12.5 kok mbok nyang 11. Engko aku kulaane melu sapa kon tombok ngono. Lha padahal wis tok bathi lho. Ya Allah. Wong dodol ngapusi mengke batine niku nak dadi riba, Pak. Apa meneh kok duit wedok, duit dianakke. Wong duit kok iso manak ya, Jal. Ke utang 1 juta engko balikke ya kudu 1.5 juta. Angger saya suwe utangmu ya dadi 2 juta. Lho. Niki mangke nak diparingke putra, putrane angel dadi anak sing saleh lan salihah. Termasuk petani-petani sing panenane wis tekan sak nisab tapi ora gelem do zakat. Bondo sing wis tekan sak ukuran zakat ora dizakati, niku bondone ya melu haram, Bu. Nggih, Pak. Pak. Aja do pelit wong bondo niku wis ana jatahe dhewe. Mbok yo do eling to, Pak. Wong biyen asale lahir ya ora duwe apa. Besok mati ya ora nggawa apa. Diparingi kaya ngeten iki amung titipan. Titipan besok mati ora digawa. Lah kok terusan pelite rak karuan. Bayar SPP 10.000 ngono ya wangele pol kok piye njenjang. Mriki SPP-ne pinten, Pak Yai? 10.000 padha nggonku. Ngono iki kadang mbayar sak akhir taun tok. Ya gurune pokoke tombok kepala TP kene ngono kuwi. Mesake wis rekoso. Mula Pak Imam Bukhari rak lemu-lemu rak kuwi gara-garane. Ngurusi TPK iki mumet sirah kok. Wis engko ana eleke sithik ngono ya. Iki lho TPK bocah TPK ra genah, gurune sapa to? Lho gurune Katut ngono kuwi. Padahal wis ora dibayar. Nggih Pak, wong kula niku nggih rektor TPK kula niku teng griya. Wong bocah-bocah sing ngaji teng niku enten 200-an enten. Wingi malah waduh cilaka. Kula di TPK sono 15 tahun niku kok lagi ilang bocah yo wingi niku. Cah TK wae jilid 2 napa jilid 1 niku. Balik ora dipethuk malah ilang cah loro niku. Waduh ngono iki wong tuane ya nongas nangis nempoi aku. Pripun Pak ngeten iki anake kula wis magrib urung bali. Ilang ning endi iki walah. Kula wis ana tamu mes lak ngisi pengajian, mubeng kula goleki guru-guru TPK wis do mulih ning omahe dhewe-dhewe. Waduh mumet to aku wis. Aku mbek bojoku. Lah iya senat bayaran mlakon goleki anak ilang barang ngene iki. Wis mah ikhlas dadi rapat ikhlas to ngene iki aku. Ya Allah, nyentil lah Pak, kalau mumet sih raya akhirnya kalau isak wis ben wong tuane nangis nih kalau tak tinggal sholat sih aku meningono, kalau sholat riin kan ketika nengkan Nabi nak susah kon sholat, kalau jam isak sih wong setiang tinta ini ada nih kau wis diung pujian anak-anak, kalau sholat sih baru sholat alhamdulillah wang sholat pun kalau kok berdering ring ring tak angkat konco kulo mai tawang Semarang mereka Kang. Iki tak takoni kok jarene murid TPK mentaku lidaya muridmu. Kok iso tekan Tawang niku padahal enten 5 kilo lho, Pak. Niku critane bocah niku ternyata lintas siji niku biasa dijak kerja bangunan Pakne. Ya niku wis sore, Pakne urung balik jarene nusul. Ya Pakne mulih anake mangkat mriko mlaku niku, Pak. Ya untung kok sing nemu kancaku niku lak Gusti Allah niku. Ya kena ora rak ya kon ngijoli terus piye ngono kuwi. Karena maknanya senom ramah salah, wis tua kok. Gak bikin, rumah sana apa boneka, ngono kok gak bikin. Niki lho Pak rekasannya guru TPK niku. Ya Allah, Bu. Makanya monggo, rezeki sanggo Gusti Allah. Niki yang kepengen barokah, anaknya soleh-solihah. Niki sebagian diinfakno jariyano kanggo urusan pendidikan anak. Termasuk kanggo kemakmuran TPK. Amin Allahumma. Allahumma mula ora ana wong kakean sedekah niku jatuh miskin mboten enten. Napa nate ngerti to jenengan lho Bu sampean iki mbiyen sugih kok saiki mlarat temen. Heeh, gara-gara kakean sedekah kuwi to ngono. Ora ana. Anak duwite akeh dadi mlarat gara-gara kakean petingkah niku kathah. Tapi nek angger lomo nyah nyoh sak sok sok aweh sok ora akeh orane. Bu
akhir jenengan lomo insyaallah rezekine barokah. Amin Allahumma. Lo eling biyen lahir ora di apa-apa, besok mati ora nggawa apa. Sira lahir ana donya ora ngerti apa-apa. Ayo to Bu, Pak, gerek muni apa-apa ngono kok. Sing gelem muni kompak tak dongake muga-muga usahane lancar. Kompak tapi nggih, apa-apa ngono nggih. Sira lahir ana donya ora ngerti orang gowo mbok yo dong rumangsa nono sejatine menungso apes lan ino. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasir habibillah. Bondo dunyo bisa sirno, pangkat derajat bisa oncat. Nak minggat itu biasanya ono nyawane, Pak. Bondo dunyo bisa sirno, pangkat derajat bisa oncat. Mergo iku mung titipan sangka ngarsane pangeran. Kabeh menungso mung satermo kanggunan. Sholatullah salamullah ala tuhan. Moga sareng-sareng jomerto bersolawat. Salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin aku jual baju celana itu semua demi aku rela jadi kuli. Kapal kabeh. Kok do melu dangdut akademik ngono. Ben iso diunek-uneke Saiful Jamil. Wong suarane wis apik, lagune enak, mung gara-gara lirike salah sithik ngono lho, diunek-uneke Saiful Jamil kok. Apa meneh kaya lagumu mau. Dasare Ramzi ki ya paling pinter nak kon mancing Saiful Jamil nesu kok. Untung kok isih ana Rita Sugiarto, sithik-sithik ya sukses ya sae. Mas. Apal-apal. Kok terus blurak kok gawane nonton berarti kuwi meneh ngono. Ya Allah, Bu, Bu. Wong kula niku angger bengi yo gaweane ngaji, ra tau prei kok muni gawe aku nonton. Emange wong Jomerto. Wong kula niku nonton pisan niku lho, Pak, terus tak apalke. Nonton pi? Sing tak omongke, sing ora yo bolak-balik. Pak, Ibu. Ya Allah, mila bondo niku titipan, ora jodoh iman-iman, tur nak nyambut gawe sing ati-ati, aja menghalalkan segala cara. Kepengen anake saleh-salihah, ahli Quran, iso dadi wong sing alim, iku kudu nafkah sing diparingke anak kudu-kudu bener-bener halal lan thayyiban. Syukur entuk sithik senajan tur sak nisab wis dizakati. Enten mboten mriki sing ora tau do zakat, Pak. Wong sugih tapi pelit ra tau zakat ana apa ora? Wong ya teko iki. Padahal nek ana wong sugih kok pelit, niku dawuhipun Allah ngeten Pak, diancam teng Al-Qur'an surat At-Taubah niku. Bismillahirrahmanirrahim. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم
Fazuku ma kuntum taknizun. Enggak artosipun kirang langkung. Waladina lan wong okeh. Yakni zuna kang podong gedongi kang podong numpuk sopo aladina ada apa ing mas wal fido talan pera lan wong wong sing do numpuk mas pera numpuk jagung numpuk pari numpuk bako numpuk duit nambahi sawahe tegale omah dibangun megah mobil dituku mewah tapi kok ora tahu ngetokno zakat wala yunfikuna fi sabilillah zakat ora gelem kon nyumbang TP iki madrasah pondok pesantren angele ra karu-karuan nek ana wong model kaya ngono kuwi fabashirhum bi'adzabin ali Muhammad berikan kabar gembira dengan siksa yang menyakitkan. Lho kabar gembira kok siksa niku ibarate diumbulke terus dicemes mengisor diuncarke dhuwur wes diumbulke tuing rem mo bo napa siksane yauma yuhma alaiha fi nari jahannam fatuqwa biha jibahum ing dalem dina besok teng akhirat bondo sing ditumpuk niku besok dipobong dipanggang ning neraka jahanam bareng wis dadi guweni mulat-mulat terus dicoske ning gone buatuke wa zuhuruhum lempenge lambunge dicos wa zuhuruhum gegere disetelika nggawa bondone osrok-osrok nglocop kabeh. Wis remuk ajur memet isih diunek-uneke Allah. Hadza ma kanaztum li anfusikum iki bondo mbiyen sing mbok tumpuk kanggo awakmu dhewe, ora tau mbok infakno, ora tau mbok jariyano, ora tau mbok zakat. Faluku ma kuntum taknizun mula saiki rasa no. Rasa Bu. Makanya ngeten iki paling sedih seperti wong sugih-sugih, Pak. Wong sugih niku sedih. Makanya gathok wong melarat. Nek wong melarat niku hisape kan cepet. Mula kan ngendikane Kanjeng Nabi, wong sugih karo wong melarat iku besok swargane dhisik wong melarat kacek 500 tahun. 500 milih sugih apa melarat, Bu? Bu. Bu. Mireng mboten? Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad, wong sugih karo wong melarat iku besok swargane dhisik wong melarat kacek 500 podo-podo imane lho niki wonge milih sugih apa melarat. Lho iki do krungu tenan apa ora to? 500 tahun iku dikentang-kentang teng padang mahsyar sing panas ora ana iup-iupan, ngelak tan ana unjukan, luwe tan ana daran, menungso bingung susah ngenteni keputusan teng kentang, Pak. Ha sing melarat wis ning swarga 500 tahun kok. Milih ndi? Kira patek do paham berarti iki. Apa ora cetha mung aku iki? Bu. Wong melarat kan enak, hisape cepet. Heran di apa-apa kok. Ditakoni gelang emas, Bu. Mboten Gusti, gelang kula karet. Omahmu gedhong, mboten Gusti, omah kula gedhek. Tumpakmu mobil, mboten Gusti, mersi. Mersi kile kula dhewe. Kula numpak GL Pro genjot langsung protol. Eskono lebus warga kesemen. Anak wong sugih, bondo niku ditakono ping pindho, Pak. Bondo jabatan niku takono pindho. Mula termasuk lurah niku blurah. Mula ora usah kepengin camat barang ora usah. Lah. Wong kula niku dipeksa-peksa dari bupati we moh kok. Makanya mesake, Pak, Yai Mustam Sigi niku nak mbok pilih di bupati niku mesake. Wong kula niku dipeksa-peksa di presiden niku lho moh. Ponetra bupati presiden kula dipeksa-peksa karo bojoku kula moh-moh tenan. Hasil mesok bojoku tok kok buliane blas ora ana kok. Wis jajal rekoso. Nak kiai ya, Pak Mustam Sigi niku nalika durung dadi wakil bupati niku nak ngisi ceramah nggih ora ana wong takon. Ceramah kok Pak dalane remuk ora ana. Bareng dadi wakil bupati, Pak.
ora usah ceramah sik dalane ngono sik. Dadi kiai akhir pengajian balik disango wakil bupati ora nyangoni wis dirasani kok. Lah teko tok ora ana sak tinggalane. Bu, ya Allah, pejabat bondo-bondo iku sak takokno loro, min ainak tasaba wa fima anfaqta, bondo mulemu entuk kondi terus mbok gunakno kanggo apa? Entekmu halal, tapi mbok gunakno kanggo apa? Nggih Gusti, wingenane kula nyunati anak kula, kula nanggap dangdutan penyanyine roke sak dhuwur dengkul. Penyanyine nggo singlet kabeh, goyangane mubeng ser, buka sithik. Terus akhirnya sing nonton do mendem kula nggih nyediani congjang patang krat. Wes. Ditakokke entukmu halal tapi mbok gunakno kanggo apa? Bu. Makanya gathuk wong melarat cepet ora dikisap kesuwen. Ya nek wong sugih kepengin swargane dhisik ya kudune lo man. Mung biasane penyakite wong sugih niku pelit karo som. Nek penyakite wong melarat jalu. Hah? Padha wae ya, Bu. Ya wis, sing kadung sugih ya diteruske sugih, sing penting lomo, amin Allahumma. Sing melarat yo nrimo aja do jalukan, amin Allahumma. Sebab di hadapan Allah kaya miskin tidak ada perbedaan. Sing dibedakne namung iman takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah. Lah ya Allah. Sesungguhnya kamu semua yang paling mulia di hadapan Allah adalah kamu semua yang paling bertakwa. Niku nak tur lagune Roma Irama lagu takwa menika. Isa lagu takwa ora kan? Ayo aku tak nyanyi sik takwa terus balik bari iki. Ngradaku nadaku ora apa-apa. Nek mbok apal ora aku ya. Mun ora apal kan ya Mbak di dibantu ya, dibantu backing vokal. Ayo wis-wis sik rampung nggih. Setengah telu wisan seperti pol. Jamku cepet atau panjang? Kok suwi mentah ini? Nadaku lo ya, jangan dikeliru lo ya. Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Yang kaya janganlah bangga dan jangan busungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang tak punya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berharta. Di dalam kitab Al-Quran, miskin dan kaya itu sama. Sesungguhnya keduanya itu hanya ujian bagi orang-orang beriman. Ampu kasih miskin menjalani penderitaan. Berimankah dia hadi dalam kekurangan. Mampu kasih kaya mengendalikan hawa nafsunya. Berimankah dia hadi dalam kelebihan. Tang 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 tang. Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri.
yang kaya janganlah bangga dan jangan busungkan data. Kerajaan manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang tak punya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berharta. Untuk itu, kalau kita diberikan harta oleh Allah, kita tidak bertakwa kepada Allah, itu sungguh terlalu. Sungguh terlalu. Karena kemuliaan terhadap seorang di hadapan Allah Subhanahu wa taala bukan terletak kepada harta dan kekayaan, pangkat dan jabatan, tapi terletak pada keimanan dan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang bertakwa. Amin. Lekim boten Roma irama tapi Rohim irama. Sinten Bu? Rohim irama. Soalnya kalau nanti nonton wayang kampung sebelah, niku penyanyine loro, siji Roma Ramari-mari. Sing wedok jenengane Inul Darah Tinggi. Nah niki Rohim Ramari-mari. Rohim Ramari-mari. Roma irama, Rohim irama. Ibu, Pak, mula sing sugih aja sombong, sing larat aja rumangsa asor derajate. Bondo dunya di hadapan Allah tidak menjadi ukuran. Mbok sugih mbok melarat, sing penting awake dhewe nrimo. Muga-muga rezekine mbok sithik mbok akeh, sing penting halal. Amin Allahumma. Nek rezeki niku halal insyaallah baro. Nek rezeki niku baro kasih tik temon njo dipangan ning awak sehat, dijak ngaji sregep mang. Ngat dijak sholat ya semangat, diparingi putra putrane manut Allahumma. Tapi nak rezeki ora halal, oke ora barokah. Rezeki niku nak ora barokah, oke ora temon jo dipangan ning awak endol endol len dijak ibadah wa gah sholat rak tau mangkat ngaji pisan delalah ngantu. Sing ngantuk lilir. Lama sholli ala sayyidina Muhammad. Kalau nomor siji kepengen putrane soleh soliha, ayo diparingi nafkah sing halal. Amin Allahumma. Sing nomor loro, mandikanlah anakmu dengan air mata. Tegese wong tua kudu kon tirakat kon prihatin. Prihatine nopo? Anake kudu diawasi kon ngaji. Bu, Pak. Pak. Bu. Anake kon do ngaji. Sebab yaman sakniki yaman materialistis, Pak. Wong tuwa saiki wis jarang mikirke engko sapa sing neruske mulang ngaji, engko sapa sing neruske mulang Quran, engko sapa sing mulang fikih. Ngoten niku mun jarang-jarang. Sakniki modele anak sekolah lulus SMA, ana pabrik dibuka iso kerja ning Pak. Engko bali iso awet duit aku. Niki lho Pak. Cara berpikirnya wong sakniki duit du du. Ya Allah. Orang mikir engko sapa sing teruske perjuangane kiai, padahal kiai niku nggih menungso biasa. Pak, nek kiai ini jenengan Pak Ibu Kori sing enom isih suwe niku. Eten to niki tak kira tindak teng budi. Allahumma. Ya nek kiai-kiai sing pun sepuh, dibayai nggih nyen sewu lho, Mbah. Sumyak nggih, Mbah. Ya Allah, kamangka nak kiai sedo Pak, kok ora ana sing neruske perjuangane. Niku ngendikane Kanjeng Nabi, donya niku nak wis ora ana kiyaine ibarate omah ora ana lampu. Ulama una sirajuna. Niki biasane sakire wong NU niki. Gitu Pak Kyai Bukhari nggih. Nurun fi zalam. Mamba'ul ulum. Ayo bareng-bareng. Ulama. Roda apal. Ulama una sirajuna nurun fil zalam. Mamba'ul ulum. Ulama kami, lampunya kami, penerang dari kegelapan, sumbernya ilmu.
Dadi nek donya niku ulamae sedo, kiyaine sedo kok ora ana sing ganteni, niku ibarate jenengan bangun omah wapi. Bu. Jenengan nak karo Mas Anang bojone Mbak Asanti kenal mboten? Nak kali kula kan pun akrab niku biasa kepanggih ning TV. Pak, Mas Anang niku bangun omah bare pegatan karo Mbak Krisdayanti nika. Niku Mas Anang kan bangun omah bareng entuk bojo Mbak Asanti niku. Bangun omah niku walah masyaallah. Pilare gedhi-gedhi kaya ning gone Istana Merdeka nika. Terus ngarep menika wonten kolam renange, mburi wonten kolam renange. Omahe tak takoni entek pira? 10 miliar. Sebab niku tak takoni teng TV niku. Ana sing laporan niku diliput teng ngene acara Halo Selebriti niku lho, Pak. Entek pira, Bu? Omahe ya Allah. Nak karo omahe Pak Yai Bukhari, lah. Pedhot. Ya Kyai rantuk bayaran mesake Kyai iki. Bu, tapi sugih-sugih Kyai niku. Alhamdulillah. Omahe apik. Tapi kok ora diweki lampu, awet dadi ora dipasang lampu. Kira-kira senggone menungso napa Mak Lampir? Mak Lampir napa Grandong? Sing manganggone Mak Lampir Grandong Nini Pelet Kuntilanak Gerduwo Kromo Urung Buanas Kuwati Glundung Pecengis. Wis pokoke setan jin priprayangan mlebu kabeh. Donya ya ngono, Pak. Nak donya niki mengke mbayai-mbayai pun wafat. Sementara anak-anaknya awake dhewe niku ora tau dididik ning ilmu agama sehingga ora iso neruske perjuangane kiai. Kiyaine sedo ora ana sing ganteni. Niki mengke donya senajan to dibangun gedhong megah mewah, tinggi mencakar langit, dalan raya alus kabeh. Nek ora ana kiyaine iku ibarate omah sing apik ora ana lampune, ibarate negara dibangun megah mewah tapi ora ana kiyaine, akhire sing nggoni menungso-menungso sing kelakuane kaya se. Nauzubillah min. Walah, Pak, Pak. Ngeri, makanya penting nggih didik anak kon ngaji nggih, Bu. Bu. Anake kon do ngaji nggih, Pak. Manfaat-manfaat Pak anak iso ngaji niku paling tidak jenengan mengke badhe sedo ana sing maca ke Yasin. Mriki usum mboten anak wong tuane meh mati diwaca ke Yasin. Usum nggih, alhamdulillah. Tapi nak konangan Sukina ya ora entuk ngono kuwi. Konangan Sukina ora ana dasare wong mati yo diwaca ke Yasin. Wis ben to kono ngomong ya karep-karepe rungokno ra wis Pak ya. Jarke ora mati dhewe. Diwaca ke Yasin, Pak. Bapak sentak sentik. Anak itu kok maca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Anak lanang. Anak wedok ya teko ndeloki bapake mendelak mendelik mati ra iso-iso nyekel Yasin diwacake. Yasin. Yo nak iso tanpa fase. Lha niku ora salah lho, Pak. Wong ya niku takone Pak Yai Imam Bukhari, ya niku mat tabi'i harfi, dawane sa alif, sin niku mat lazim, dawane telung alif. Mula nak maca Yasin pene swaramu apik terus dawak-dawake yani yo salah. Pene suarane apik kok. Yasin. Waduh. Kuwi mat apa kuwi? Mat koplo kuwi. Beda sing wedok nangis akhirnya sing lanang ragil ya teko ngerti nak wis Mbak Yune wis maca Yasin masih maca Yasin akhirnya nalken zikir lakinu mautakum bila ilaha illallah bapak bis iku pengen la ilaha illallah la ilaha illallah terus muter pedot la ilaha illallah niki Israel jabut nyawane jenengan medwokrok okrok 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 ora mentolo Pak iki jebul anake ahli Quran soleh solihah akan jabuti alon-alon. Oh kene terus la ilaha illallah la ilaha illallah Allah. Oh. Alhamdulillah ya Allah barengi nyawa metu saka raga bareng karo kalimah Allah sebab ditalkin karo anake diwaca ro Yasin amin Allahumma. Tapi nek anakmu ora tau kon ngaji Bu TPK ora tau
mondok ya ora kenal, ora ngerti nak sakaratul maut niku lara, Pak. Bapake sakaratul maut mendelik-mendelik malah dipoto. Ndelana tukang syuting sisan anake. Tapi ora kono lho, Kak, engko terus aku nesu mbok anu. Anake tukang syuting gaweke kamera, Pak. Angger bapake mendelik foto cekrek ngono. Cekrek. Ya anak koplo to, Pak, ngoten niku. Ya Allah. Manfaat anak sang anak iso ngaji niku. Dereng mulai mengke teng alam kubur jenengan sedo anake saleh salihah niki anake ndongake Pak setiap bar salat donga Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, mugi ngapunten sedo dosa-dosa kula lan dosanipun tiyang sepuh kali kula. Mugi tiyang sepuh kali kula jenengan sayangi ya Allah kados anggenipun tiyang sepuh kali kula ngrumat kula nalika kula tasih alit. Anak yang gerbar sholat dungo, sholat sedina semengi ping limo, dungak ke wong tua ping limo. Nanti kali kanjeng Nabi nak ono wong tua sedo, nali kau rep biyen ngelakoni do. So, tapi kok ninggal ke anak soleh solihah, anak sekutomo, anak iklim dungo. Niki senak canto wong tua nih biyen dosane oke, walau kana fasiko ini senak canto biyen wong tua nih dosane oke. Tapi kok anak soleh solihah gelem dungo, Allah sanggup paring pangapura. Amin Allahumma. Manfaat mboten Bu. Bayar 10.000 kok manfaatnya koyo ngono iku. Bayar piro, Pak? 10.000 rokok di Samsu sak pak niki mbasa niki pinten? 12.500. Niku mbok udut sedina kadang kurang sampai ngobong bringos koyo ngono kuwi. Tapi bayar SPP kudu kok anak iso ngaji ndongakne wong tua kok angel ora karo-karuan. Tapi nak anak mbok jarke ora tau kon ngaji sampai anak nglakoni dosa maksiat. Anak ngombe cung yang buar cung yang sing ora krasa terus digaweke autan karo pentol korek. Diublek dadi siji campuri bodrek sisan. Waduh peduwet ususe jebul waduke. Akhire kek ngono. Agar anake mendem klok. Niki wong tuane ning kuburan gerujuki banyu panas mula-mula. Kulit gludhuki kabeh. Balung duaging demrotoli gembar-gembar malaikat. Dosa kula napa? Kaya anakmu do ngombe cungyang, anakmu do mendem, anakmu do ngloplo, do teler gara-gara kelakuanmu kowe biyen edan bondo ora tau ngertekno anak ning agama. Iki kiriman anakmu. Anak keplek Pak banting kertu. Enten mboten. Ning ngene rondan malah nene gerdu. Angger wong tuane, angger anake banting kertu, anake cekel-cek malaikat swabetke. Remuk ajur gembar-gembar malaikat dosa kula napa malaikat. Kula diremuk-remuk kaya ngoten iki. Ae delok ana anakmu do keplek. Do remi domino lutuk dadu gara-gara kelakuanmu kowe biyen ora tau ngertekno anak ning agama kowe dan pangkat anakmu mung sekolah dhuwur tapi ora tau ngaji ya iki kiriman anakmu ngene iki ora ana salah percaya alah sing ngomong urung tekan kono mbuh-mbuhan lho niki sing dawuh Kanjeng Nabi man taroka waladau jahilan kana kullu dhambin amilahu alaihi. Sapa wonge sing ninggalke anak dalam keadaan bodoh ora ngerti syariat agama sampai anak nglakoni maksiat dosa kabeh anak kabeh dosa sing dilakoni anak wong tua entuk kiriman siksa. Nah anake ora dikon ngaji tapi anake wis kon ngaji wis kon mondok kok gedhe sih ulu-ulu ya iku urusane Gusti Allah. Makanya anake kon ngaji Ibu. Ayo lagu sing terakhir dilagokke Nduk. Didik putra sing lirike lagu Perahu Layar. Aku tak leren sik wis kesel aku soal gembar-gembar. Ayo Perahu Layar jangan kemana-mana. Kami akan kembali setelah yang satu ini. Bariki rampung donga ora ngapusi iki rampung donga. Siap-siap berkate digondur lho sing sisir aja ditinggali maneman lho nggih. Berkat-berkat diopeni Bu, go balik.
Sawawasi Rayo Gani Ayo Nini Putrani Dini Bener sama Kumanto Didi Ani pesen kula sing paling akhir aja nganti lali kudu diriyandoni ditira kati aja mung bangga masrake anak ning ngene is ustad kiai ning ngene pondok pesantren rumahsane wis bebas tapi tidak cukup bapak ibu nak wong tua ora ana panjurung donga bengi tangi tahajud ndongakno anake angel dadi anak sing saleh lan salihah nggih bu nggih ben nak dalu do tangi mboten bu. Tangi nopo bu? Pipis, beripis terus. Ya cawik sik ora najis kabeh kok langsung turu meneh iki lho. Nggih, kon ndonga dhateng Allah, oh dingendikane Pak Haji Mustam Sikin, ora usah bahasa Arab ya ora apa-apa, Jawa ora masalah, Allah niku langkung pirsa. Mugi-mugi diparingi rezeki sing halal, diparingi nafkah rezeki sing halal. Dingertekno ning ilmu agama tur diriyandoi ditirakati mugi-mugi putra-putri kita dan putra-putri ingkang soleh lan salih amin Allahumma amin kasuwun barokah Fatihah kangge Ibu Jumiati napa Mbak Jumiati mugi-mugi Mbak Jumiati diparingi kabul hajatipun hajat dunia hajat akhirat amin Allahumma amin lan mugi-mugi putra-putri kita ingkang bibinau wonten taman pendidikan Radhatuz Zahra mugi-mugi binaringan hasil ilmu ingkang manfaat ilmu ingkang barokah dados ahlul Quran alamin amin Allahumma amin Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Donga kersunaken barokah bareng panjenengan Pak Yai Abdullah Wahid. Saking kula Pak Yai Pak Yai Abdul Wahid nggih Pak Yai Abdul Wahid saking kula Purwo Madiwasana kathah tur ingkang kirang nuju prana mawon tuwantu nyuwun lumuntur ing samudra pangaksama billahi taufik wal hidayah warida wal inayah wal afa minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Hamdan Naimin Hamdan Syakirin Hamdan Yuafi Na'amah Wa Yukafi Mazidah Ya Rabbana Lakal Hamduka Mayan Bagi Lijalali Wajika Wa Azim Sultanik Allahumma salli salim ala Sayyidina Muhammad Wa ala Ali Sayyidina Muhammad Allahumma ufir lana dunubana Wa dunub abaina wa ummahadina Auladina Wa masayihina wa masayihi masayihina muallimina wali ashabil hukukil wajibat alaina wali jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat Allahumma sabitna bil iman sabitna bil islam sabitna bil khairat sabitna bi husnil khatimah Allahumma tawil umurana wa wasi' arzaqona rizqan wasi'an halalan tayyiban Allahumma ij'alna wa awladana talamidana min ahlil ilmi wa tuqa wa ahlil khair wa ahlil quran wala taj'alna wa iyyahum min ahli sayyidina Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una Allahumma aftah 'alaina hikmataka wa ansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram Allahumma akrimna minka min al-fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyina wa khifdal mursalin wa ilhamil malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya rahmar rahimin Allahumma tawil umurana wa wasi' arzaqona rizqan wasi'an halalan thayyiban rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.